Wong bule kowe disingetake karo Ratu Mandura. Kowe memanasati ning wong Sengkapura Basuwara Kangsa. Iblis lanang. Kowe sing gawe weteng negara Mandura ora sirna aja tundang Kakrasana. Wah, cangking siramu sing tak cangking gasmu. Woi. Sang Lara Ireng ingkang nyaketi ungganing Sang Kangsa anggenipun sampun saged anlikung dhateng Ngraka kekalih manteng panyawanging netra hanyawang Sang Kangsa Dewa semu mesem ing lati satemah kawawa rubuh bebeteng jiwa kasatyaning Sang Basuwara Kangsa nyumurupi dhateng kasulistianing warna Sang Lara Ireng ingkang pindhane kaya widodari tumurun saya dangu saya kendho panyepenging Raden Kakrasana miwah Raden Narayana tanggaping gati satya kekalih sigra musti pusaka Kyai Alugara miwah Kyai Senjata Cakra tan prayitna Sang Kangsa Dewa lon-lonan angluwari panyepenging Sang Kakrasana miwah Sang Narayana arsa jumangkah anyaketi Sang Lara Ireng parandiring mangke sesarengan Sang Kakrasana miwah Sang Narayana anamaken pusaka kekalih kenging diadani Sang Kangsa satemah bengkah dadaning Sang Kangsa Dewa gumebrok kaya gunung jugruk. Wah ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara kadangipun Kakang Yayi Harya Prabu wonten timbalaning adhawu menapa Koko Prabu apa dene sira Yayi Ugrasena wonten timbalaning adhawu menapa Kanjeng Koko Prabu sembahan kula ing Mandura marmane siadi sakarune tak caketake nadyaning wanci ratri samengko tak ajak supaya ngembat marang kahanan negara ing Mandura Purhanira Yayi mbok menawa siadi wis ngawruhi pribadi babagan negara Mandura ingkang saya suwe ora saya padhang nanging kahanan Mandura saya suwe saya ora karo-karuan kahanane akeh resuh akeh retu kang tumanduk marang para kawula akeh begal maling kampak kecu ingkang gawe kapitunaning para kawula monggo pendak-pendak jeneng ingsun utusan kelawan ayaka ing Mandura supaya nyirep marang retu mau nanging gagar wigaratan antuk karya ora katon sirep nanging malah saya ndrebala menyang endi papan Yayi kahanan ingkang kaya mengkene mau lamun ta ora bisa dindakake sarta ora bisa disirep tan wurunga bakal ngembet marang kalendraning ingsun nggone ingsun minangka dadi payunging projeng Mandura akeh para kawula ingkang ora percaya marang nata ing Mandura Prabu Basudewa wekasan tan wurunga mung padha njaluk pengadilan tumraping pun Kakang upama ta kedadian kaya mengkono Harya Prabu saka pitunganing pun Kakang ing Mandura nggone pun Kakang dadi nalindra ning projeng Mandura iki mung kari sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar ora suwe meneh pun Kakang mesti bakal ngguling saka dampar kencana projeng Mandura iki Yayi Harya Prabu Nunamit pasang Kalimantapi tinebene ngrodone dumawahing tawang tuwang Koko Prabu menawi dipun keparengaken ingkang rayi pun Harya Prabu kepareng munjuk atur
ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu boten ketang sekedhik aturipun ingkang rayi sak mangke dadosa cecala obor penggalih paduka. Yai Haryo Prabu Yowi. Maragake matur ingkang terwaca kelawan pun Kakang. Slaminipun ingkang rayi kautus supados hambirat Retu Projeng Mandura. Koko Prabu mugi andhadosna ing kawuningan. Sampun ngantos kejoting penggalih sasampunipun kula saged anyepeng piranganing rampok begal maling ingkang damel rusuh wonten ing negari Mandura. Sareng kula suwuni priksa Durjana menika kala wau kula nuwun sewu. Jebul pinanggihipun wonten ingkang ndhawuhi Koko Prabu lulu kosek. Akeh rusuh ingkang mapan ing Projeng Mandura mau jebulana ingkang dawuh supaya gawe rusuh ya ngono apa piye? Nggih, kasinggihan mekaten. Lah yen pancen kaya mengkono banjur maling ingkang wis bisa mbok cekel mau sapa sing kongkon Harya Prabu? Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos kejoting penggalih Koko Prabu wondene maling kampak begal rampok menika kala wau panci saestu dipun sebar supados damel rusuh Projeng Mandura sakmangke supados Projeng Mandura menika mboten tentrem krana ingkang paring dawuh menika kala wau mboten sanes kejawi namung priyagung luhur tasih tedhak paduka piyambak inggih menika putra paduka piyambak pun kangsa saking Sengkapura Prabu. Jagat Dewa Paduka ora bisa selak pun Kakang mung sarwa nyarujuki. Aduh Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Lajeng menawi sampun ngantos mekaten kados pundi menggah penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi. Sing wis kebacut ya wis. Pangsa bakal nganakake adon-adon jago ning negara Mandura sing luwih wigati saiki ngene. Pun Kakang ngerti yen to sejatine Kangsa bakal ngilani marang kekuataning wong Mandura, Kangsa bakal nyoba marang kekuataning wong Mandura luwih-luwih pun Kakang nalindra ing Mandura. Kula kang saka kuwi Ugrasena wonten timbalaning adhau. Sawana marang Saptawarga. Kanthi nenat majaning sawarga Yayi Prabu Pandhu ya kuwi kang aran Bratasena. Dadekna jago ning negara Mandura. Dene sira Harya Prabu ndak utus marang Widara Kandhang. Kuwi gatosipun. Sira Yayi Harya Prabu wis ngerti dhewe. Yen to pun Kakang ingetake mutiara ing mapan ana ing Widara Kandhang telu cacahe. Tilikana wis sepira gedene lan wis kaya ngapa wujudane mutiara-mutiara ingkang tak simpen ning Widara Kandhang. Mekaten Koko Prabu ya. Lah itu mekaten terwaca dawuh paduka pareng kula madal pasilan nyuwun pamit bidhal dhateng Widara Kandhang. Semandure ingkang rayipun Ugrasena nyuwun pamit bidhal dhateng Saptawarga. Yayi. Jejeg adeke negara Mandura iki gumantung marang kesaguhaning sira Yayi sakloron. Nggone tak utus marang Widara Kandhang lan Saptawarga. Jagat pangestu para wiladar. Ora kanyono-nyono jebulana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang mimbuh kula warga ing Mandura. Ya, mung kudu sing prayitna ngati-ati nata Mandura Prabu Basudewa. Mung sing tansah tak ugemi santuning para sepuh, ora ana lala ingkang tumawa ing becik. Gusti mesti mayungi marang Projeng Mandura.
langkah anggo sesumbar lino bumi gonceng kumalu dukunur gato lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara ilatala katingal suko parisuko penggali jengandika anggir kongso sakundur jengandika saking negari Mandur kepareng ingkang paman cumadung dawuh nggih alatala man wonten dawuh napa sing nate mangendikake kali kula cara-cara karti sampeka supaya kula isa ngrubuhake Ratu Mandura niki persasat mung kari ngenteni sak siring bawang sak umuring jagung liripun Paduka dawuh kados mekaten Kanjeng Rama Prabu Basudewa nalika semanten kula munjuk atur bab rusuh retu sing dumadi teng negara Mandura niki kula sing dipasrahi supaya anyirep angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring merga rusuh retu menika kala wau sing gawe kula ali sampeyan inggih angka loro nalika kula nyuwun kaliyan Kanjeng Rama supaya kula diparingi Purbawasesa narik pajek kawula sanegari Mandura kula wis diwenangake narik pajek tumraping para kawula pajek tumraping praja kula sing tanggung jawab inggih tumenggung wonten timbalan kabeh pajek diundhakake ping 3 oh iya ngestakaken dawuh ora sawet dikangelan mengko aku ingkang bakal ngatur oh inggih ngestakaken dawuh Raden Kongso menawi sampun dados dawuh Paduka badhe kula istakaken salajengipun kados pundi sing mangka 3 kangge srana cara kula ngrubuhke Ratu Mandura kula nganake adon-adon jago mengko jagone dudu jago lumrah ning jago menungso jago saking Sengkapura mengsah jago saking kasepuhan negari Mandura inggih niki wis diparingi idi kali Kanjeng Rama lajeng keparengipun Paduka Anggir Kongso sinten ingkang kadhapuk minangka jago Sengkapura lho lha pripun sampeyan sing birawa gedhe prakosa turta sekti kalintang jayane perang kula kinten wong sanegara Mandura ora ana sing bakal iso ngalahake marang kekuataning Paman Surati Mantra waduh terus Kan iki kula saga la dalah sing ngangka 4 sing sajake Kanjeng Rama rada kaget panjenengan nyuwun menapa malih kula pengin njaluk rabi lho nyuwun rabi nggih menapa wonten satunggiling wanita ingkang sampun trep anjajari lenggah Paduka Anggir Kongso Dewa wonten putri saking Widara Kandhang anake Demang Sagopa sing jeneng Lara Ireng napa sing mang critake do nalika semanten iku panyata bener kebukten kula buktekke kula njaluk rabi karo Lara Ireng pasuryane Kanjeng Rama Basudewa katingal suntrut cawus bingung gligaping paningal kaya wong kepek ora iso wangsulan kalih panyuwuning Kongso ketok yen to Kanjeng Rama ndelikke anak-anake enten Widara Kandhang lajeng kepareng Paduka bocah temenggungan wonten tibaring dawuh tetapno para wadya bala segelar papan kepung wakul baya mangap Widara Kandhang golek ana wong bule karo wong ireng yen wis ketemu aja tok gawe macak kudu tok pateni iki ngestakaken dawuh merga kuwi klilipku nggo bakal dadi Ratu Mandura ngestakaken dawuh Anggir Raden Kongso sing sabanjure yen kowe ketemu karo suwijining wanita sing jeneng Lara Ireng aja nganti tok gawe babak kulite aja nganti tok gawe suwek sandangane boyongen bakal winengku garwa dening Raden Kongso prastawa Paduka Raden Kongso lajeng bidalipun para wadya bala Sengkapura benjang menapa kabeh para wadya dibudhalake krit lampit brungkat kimpul gajah gelar siwa barung yen pancen ora padha nduduke menyang didurunge wong bule wong ireng karo wong wadon sing jeneng Lara Ireng Widara Kandhang di bumi angus lho nggih ngestakaken dawuh
Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik manjurati mantra wonten dawuh. Mawi kula kanthi manjing wonten mlabar kawan semonggo nggih kula dherekaken. Kaget rasane atiku saka Tegal aku mbok geret supaya bali marang Widara Kandhang bapa eneng apa ana wigati apa yang bakal mbok ngendikake marang anakmu Kakarasana. Ngene ya Kakarasana kowe tak kandhani wong nyambut gawe iki ya aja mempeng-mempeng. Wiwit bar subuh nganti tekan srengenge wis neng tengah kok tanpa leren pirang-pirang Tegal mbok paculi kabeh mbok tanduri kabeh ya bener kowe iki ganti karo kewajibaning wong tuwa nyuli aku nggonku nyambut gawe ning wong tuwa nek weruh anak le nyambut gawe ngono kuwi iki sok ora mentala sarapan dhisik rolasan dhisik ngono kuwi wigati merga wong kuwi kekuatane ana ing pangan nek ora mangan ora kuat ning aku wis kulino nyambut gawe ora mangan merga tumrap aku nyambut gawe ora mangan kuwi tak sambi prihatin. Oh ya wis nek ngono malah ngirit nek kowe ora mangan malah ora apa-apa dadi mbok mulai ngliwet ki ya ming cukup dinggo aku karo mbokmu wong nyatane kowe iki ya sregep prihatin. Iya, Bapak wis aku tak nyambut gawe meneh. Kosik aja kesusu. Nyambut gawe apa? Wong nyambut gawe apa-apa ya ora entuk kok nyambut gawe. Nyambut gawe apa kowe tak takon? Aku macul. Lah iya. Wis ngerti ning kosike aku tak takon karo kowe. Widara Kandhang mbok ento-ento kaya ngono kae jane pakone sapa terus karepmu piye? Lho. Diento-ento sing kepiye? Ngareping pendopo mbok wenehi pelataran jembar mongko mbok beteng mubeng terus ndok ento kaya alun-alun tengahe tok wenehi ringin kurung sak kembaran. Monggo kowe iki ming anak Demang lho Kakrasana. Kok kowe ngingu gajah barang iki karepmu piye? Kowe dong ora. Kowe ngerti ora apa to sebabe kok tak takoni kaya ngono? Aku seneng ngingu satu kewan. Aku seneng yen to pelataranku jembar mung kuwi wae Bapak. Nah, wong ki nek ora ngerti filosofi aja sok kumawani kaya ngono merga kabeh ki eneng artina. Apa? Artina. Tegese piye, Bapak? Sing jeneng wong kuwi kagungan ringin kurung karo alun-alun ki ming Nalendra.
Terus wong sing diwenangake ngingu siji gajah loro macan kuwi ming ratu. Monggo Widara Kandhang ki ming kedemangan. Lah kok tok ento-ento kaya dene kraton. Ngene ya Kakrasana, nek tumrap wong desa ora apa-apa, ning kok nek nganti ana tartawan apa? Kuwi lho sing juru warta. Yo. Nek nganti dijupuk gambare terus mlebu ana ing layang kabar terus tekan ngersaning Sinuwun Prabu ing Mandura. Nek ana nom-noman saka Widara Kandhang sing wani ngento omahe kaya dene kraton ngingu gajah barang nandur ringin kurung mongko dibeteng mubeng kaya embane kraton. Kowe tak omongi ya. Kowe mengko bakal entuk pidana saka Sang Prabu Basudewa. Gusti. Aku mengento-ento kaya dene kraton. Mongko aku ya ora njaluk probya saka Ratu Mandura. Lan kuwi dadi keseneng aku. Pancen pelataran Jembar iki dadi keseneng aku lan tak beteng mubeng supaya aja nganti ana Durjana ingkang wani mlebu ing kademangan Widara Kandhang. Turut aku ngingu gajah ora le tuku. Aku ngingu gajah mergo nggonku golek saka ngalas lan gajahe pancen manut karo aku. Lan aku tresna karo satu kewan. Yen nganti satu kewan iki mengko entek mergo diburu dening wong-wong kang kurang tanggung jawab. Sapa sing bakal nemoni gajah? Anak putuku bakal ora nemoni wujuding gajah iki kaya ngopo? Mula nggonku gajah iki klebu aku nglestarekake marang Bulun Wana sing mapan ana ing alas sing wis meh entek diburu karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Malah ceramah. Kowe iki tak omongi kok malah kojah. Pinter njara langit kowe ora menang pengalaman karo wong tuwa kaya aku. Ora perkara nggonmu seneng karo satu kewan, ora perkara nggonmu kepengin ngento-ento kademangan kuwi supaya becik supaya apik. Ning aja mbok ento kaya kraton mengko ndak nampa duka. Oh, dadi ngono. Ketok banget yen to Ratu Mandura iku ora gelem dikembari. Yen to suwijining Malendra iku ora gelem dikembari dening kawulane. Monggo kawulane bisa yasa ora njaluk dana probya karo Ratu Mandura. Apa kaya ngono kuwi ora entuk? Apa kaya ngono kuwi nabrak marang pernatan hukum negara Mandura. Yen pancen Ratu Mandura ora trima aku gawe alun-alun, aku gawe ringin kurung lan aku ngiku gajah. Yen pancen ana Ratu Mandura tekan kene, yen perlu kongkonane tekan kene, aku sing wangsulan. Bopo rasa melu-melu perkara iki. Waduh. Yo anggepmu iki menang karo wong negara ngono ae. Yo anggepmu kowe iki iso ngungkuli wong negara ngono apa? Pinter njara langit ampu kaya ngapa? Kowe kalah karo kamarentah. Kamarentah. Andani. Wis ta, kowe mobah-mobah kaya ngapa bengok-bengok nganti telakmu ambyar. Ning ora bakal dirungokke karo pemerintah mergo saiki wong dhuwur kuwi anane anggere wis matane picak, kupinge budhek kuwi wis ora bakal krungu karo wong kono-kono. Perkara apa sing dilakoni iki nerjang karo pernatan sing digawe dhewe wis ora diurus kaya ngono kuwi. Mergane pancen kupinge wis budheki, matane wis digawe beleken. Ngono. Dadi kowe aja rumangsa pinter, aja rumangsa bener. Kekejro kaya manuk branjangan kopat kapita kaya buntute ula tapak angin. Nek ming kawula kaya kowe kekuwataning sepira kok rasane aja ngeyel to, Nger. Kacarian putra lamun ngawekasan ya kawisanggeni maya. Wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Posih Bopo Rasawedi yen pancen ana wong kraton sing tekan kene ngelikke aku nggone aku ya alun-alun lan ringin kurung apa dening gajah. Bopo mingkari dawuh karo aku sing wangsulan. Rupak wani, jembar wani, petengane wani, padangane apa meneh. Wah, pancen wis ngayal tenan kowe. Wis aku tak nyambut gawe meneh. Sampeyan Bopo rasa kuwatir kabeh mengko aku sing tanggung jawab. Oh, kowe iki tak omongi kok senengane ngayal. Ora usah dadak kakean ngono aku tak nyambut gawe Bopo sagugo.
Malendra marwa sing sang katri gumulung mangkat kurta kata kaping iri ka sang pinarwasa iri ka sang pinarwasa kula ngaturaken bekti kula kunjuk Raden ya Demang Sagopa Ndatomba pangestuku tampan ana. Inggih, inggih. Kula nuwun sewu ingkang damel menika Kakrasana. Lho kok sing gawe apa? Panjenengan mlebet wonten Widara Kandhang tertemtu mungun ing penggalih nyumurupi kawontenan Widara Kandhang. Pelataran jem gedhe. Embane kaya alun-alun ditanduri ringin kurung sak kembaran. Mongko dibeteng mubeng. Lah kok elok temen ana ing kuloning pelataran ana wujuding wanti lan kandhang gajah. Oh sik, iki sing nyasa sapa? Nah, nak tenan ta. Nyi, wonten dawuh. Coba disogok kopi ben ora nesu. Kowe mundura gawe kopi. Waing kersa waing. Aku semelang nek duka. Aku takon sing gawe sapa? Ah nggih. Nuwun sewu, kula menika sampun mboten kirang-kirang anggenipun kula ngemutaken dhateng Kakrasana. Ingkang damel pun Kakrasana. Lho. Sing gawe Kakrasana inggih. Iso gawe alun-alun nandur ringin sartane ngingu gajah. Saiki bocahe sepira? Wah, sampun mboten kados-kados. 3 wulan kepengker nika lemu banget wetenge nganti kados sagenthong. Ning niki bareng pun gelem olahraga niku awake dadi kenceng kabeh. Mongko gagah pideksa. Nggih nuwun sewu ming paklitanipun Radi Bule. Niku Kakrasana. Mongko nek nyulingen kula nyambut gawe sawah Kademangan menika menawi mboten klintu 8 hektar. Nika dipun paculi menika mboten ngantos sedinten. Lho. Dipacul ora nganti sedina. Ah nggih, ngagem traktor barang. Kowe iki nek omong senengane sembrono isih kaya mbiyen. Nah nggih no. Nah mboten ngaten ndak mboten. Nanging namung sepaneng menika mboten matosa sekeca dipun naosaken ya. Lah iki ngene. Aku diutus Kanjeng Koko Prabu Basudewa kinen niliki mutiara ingkang disempen ana Widara Kandhang. 3 cacahe ya kuwi putra panjenengane Kakrasana, Narayana, Lara Ireng. Gandeng iki sing gawe alun-alun iki Kakrasana. Aku tak weruh Kakrasana saiki nendi kaya ngapa gedene sepira? Wah, ya ampun angel. Niki wau pun pamit nyambut gawe. Pun ngasta surjan kalih jare kalih blangkon. Blangkon kula niku dienggo Kakrasana niku lobok ning sok diganjel kacu. Ngen wingking ning. Demben ora entuk kacu diganjel pembalute mbokne. Kowe dan nek omong. Kula omong kene iku nyata kok kula niku mboten kok saru mboten ning nyata ning. Bingung dikira tisu. Dibetok. Nggih mboten napa-napa kajengipun. Oh iya. Sak liyane macul Kakrasana kuwi baut seni. Nyeniman. Oh iya iya. Mila rambutipun rada gondrong. Iya. Menawi nabuh menawi sampun ngecer, wah. Mboten wonten tunggalipun. Nulaku utama cekecer. Cer. Ngaten. Coba aku tak weruh kon rere. Mboten saged. Lah mbok dimingi-mingi napa nek pun nyambut gawe niku mboten saged. Ing wonten cara siji Kakrasana niku pancen mboten seneng nek bapakne sambat. Lah terus ngaten mawon, malah panjenengan kersa. Aku kudu piye?
Etok-etok kula mangpula sara mengki kula tak bengok-bengok. Nek kula bengok-bengok sambat njaluk tulung niku pacul duncalke mesti mlayu mriki nek penyateng presa Kakrasana. Tan samar pamoring sukma Sinamaya. Sinamaya winayu ing asepi. Yen pancen ngono aku manut karo kowe. Wis, kowe tok tak pulasara. Kowe tak sikep. Mengko kowe bengok-bengok njaluk tulung karo Si Kakrasana. Nggih, mening mengke nek nesu wonge pripun? Ya nek nesu kare wong niku nuwun sewu wis ora nyawang kuwi sapa dijotosi sak penake dhewe. Kula nipun nambake wong pirang-pirang. Edan tenan. Niku kula mboten goroh niku. Wong kendele kliwat kok niku. Niku yakin ndek ben Pak Carik niku dijotos. Carik andamu nggih. Wah kula dadak nambake wis ora apa-apa malah tak takre kaya ngapa kekuatane putra Mandra Si Kakrasana. Wah nggih nek nyandan kula namung nyemanggaaken. Kene kowe tak sikepe kowe bengok-bengok demang sagopa ngesnaken Jawa Sinawan. Ora nyono babar pisan jebul semono kekuatanmu lan kadewasanmu kok rasana. Aduh, pamanmu melu bungah katur kanja marang Kanjeng Koko Prabu Mandura. Salat amal karo jajaran ganggu kaya Widara Kandang. Kakrasana tanding upan Kakrasana. Janjer tak jatasi leren aduh aku ngoyang kowe nganti meh pedhot napasku. Bapak kudu jujur karo aku. Bapak Sakupa. Apa? Kowe kudu jujur karo aku sapa sing ngajar kowe? Sing ngajar kowe sapa? Ae piye? Ae wong Mandura, kowe aja ngawur ya kendel ning nganggo duga-duga to, Nak. Wani ya wani ning nganggo petung. Aku ora wedi karo wong kraton, aku ora wedi karo wong negara. Gendak sikara karo kawulane dhewe. Tak ajari, tak oyahi, Bapak. Kose kae nek tok oyah kae tekan kraton. Nek kowe tekan kraton ngoyak karo satriya kae persasar kaya dene sulung mlebu geni wak kecemplung ing tanurunga bakal tekaning pati. Aku ora wedi mati. Iya, percaya. Kowe ora wedi mati, aku percaya. Ning mbok nganggo petung to. Nganggo petung. Kowe kendelne rumangsamu kendelne iso dadi pengayome wong Widara Kandang wae. Kekendelamu sing kliwat kaya ngono kuwi malah kala mangsa iso nyilakake wong Widara Kandang. Lho, nyilakake piye? Lire piye? Dasare bapa ngendika kaya mengkono dasarmu apa? Lho iya. Kowe ngajar wong kraton. Monggo wong kraton ki balane akeh, kae kadange anom Prabu Basudewa. Nek nganti awake tatu sowan marang Prabu Basudewa munjuk atur yen diajar karo wong Widara Kandang jenenge Kakrasana. Murkaning Prabu Basudewa dasare ratu ngetapake para wadyabala sing cacahe ngluwihi ping 10 kawula Widara Kandang. Widara Kandang didhawuhi supaya kon ngobong. Sing mati rak ora kowe dhewe nang Kakrasana, sing mati wong sak Widara Kandang. Dadi kekendelan ki nek kliwat ki malah nyilakake karo sanak kadang mitra kamuwe. Apa ngono potok gawe-gawe Bapak? Aku ki ora tau gawe ora tau dadi.
Aku nek ngomong ki apa nyatane. Anggere gawe merucut. Anggere gawe merucut. Embuh lah. Yen ngono prajurit Mandura mengko bakal mrene. Mrene goleki kowe wong kae iki sing tok ajar Kadang Nata kok. Lah aku terus piye? Lah saiki sadar ta kowe. Kendel iki kena ning kendelmu ki nggo ngayomana karo kawula sing ringkih ning nganggo petung ora grusah-grusu. Ya bener kowe mbelani wong atuamu, aku bapakmu wis pancen tumindak sing apik. Ning ra ya nganggo petung. Nek kendel tanpa petung ki nyilakake wong akeh, nyilakake awake dhewe. Ora mung kowe, aku mengko ya mesti bakal dibondo karo Ratu Mandura merga ora iso mulang karo kowe, Kakrasana. Lah terus apa aku kudu ndelik apa? Ndelik nendi? Sing jeneng prajurit telik sandi kuwi ibarate mlebu nglenging semut wae iso. Dadi kowe ndelik nang endi-endi kecekel tak omongi, mongko kowe iki senengane udut. Udutmu banter nyambut gawemu ya banter, mongko kertek. Apa? Sing ora ana gabuse kuwi lho. Sing bakone mawul-mawul kuwi lho. Iya. Nah, kuwi keluke akeh kowe ndelik nang guwa mongko kowe udut. Ambune udut diambu karo prajurit Mandura. Wah, neng gua kayak pateni, gawake kampak cengelmu. Aku ndelik neng alas. Lemu buang udut sembarangan. Alase kobong, kok alas kobong sebab apa? Goleki kecekel cucuki. Ndelik nanti wae. Mati wae. Wis tau wae mati. Mula ya Kakrasana. Saiki ngene wae bangane kowe goleki wong kraton, kowe lunga sing adoh. Sinambi goleki adimu Narayana sing wis pinang-pinang sasi ora bali, kowe lunga ora sang goleki, rasa ngerti ngendi parane ning sing baku anut karo jangkamu dhewe. Sinambi prihatin pisah karo wong tuwa kok. Keperanggul mungguh ngayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguh ngaloko Demang Sakupa. Nggih, menika sinten kok kula dereng nate sumarep tepung nggih. Iki Nayaka Sengkapura, abdining putring Mandura Raden Kangsadewa. Aku tumenggung Sumbang Surajigja. Wah, tumenggung Sumbang Surajigja. Ya. Wigatosipun diutus dening Sang Prabu Kangsa kinen ngrangket putra ing Widara Kandhang. Ana menungso kang ulese bule lan menungso kang ulese ireng. Wondene wong wadon kang aran Loro Ireng bakal didhawuhake karo Raden Kangsa winengku garwa dening Sang Basuwara Kangsa. Mula Demang Sakupa gandeng kuwi kabeh sing duwe kewajiban kula wentah kowe wenehno tuduhno marang aku. Ora gelem mbok nuduhake aja kelakon dosa, tak gawe sungsang bawana balik Widara Kandhang. Kagatri sangga pinangurin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana yen kowe iki prajurit Mandura tak ajeni gandeng kowe iki ming prajurite Raden Kangsa monggo Widara Kandhang kene kebawah keperintah negara ing Mandura. Mula ora ana wong liyane satriya saka negara Mandura ingkang wani ngereh karo wong Widara Kandhang. Yen aku ora nuduhke wong bule wong ireng sartane Loro Ireng karepmu piye? Sirmu piye arep tuwa kaya ngene aku ora wedi karo kowe. Walah dalah.
wani karo aku sing nawedeni apamu kendara dening aku ayo sak gadukku tak ladeni kowe tumenggung prawara kidul kekuatan wae. Ayo sambat to. Mingkari kon ngaku nuduhke papane kok ora gelem. Kulumbaya tekaning pati. Nak angone Angul baya tekaning mati aku mbangane nuduhke kaya sing mbok sebutake. Yen ngono ikhlas karo patimu, ora ikhlas sebab apa? Iki merganing patimu. Nyi, dadi go mlayu anake nyi, gawanan mlayu nyi sagopi aja nang kene. Remuk awakmu didhawuhi supaya nuduhake nyanti dununge wong bule wong ireng karo wong wadon jenenge Loro Ireng omber kuku muto adol. Waduh, wah getihe mereh-mereh saka cangkem. Menapa kepareng kula dadah kala mangsa Gusti Menggung. Waduh, wah iki disanteni enak banget. Menapa kepareng kula dadah kala mangsa Gusti Tumenggung. Purwadya bala manusa disebar lor kidul wetan kulon. Ana wong bule karo wong ireng dipateni wontening kengaran Loro Ireng diboyong marang Sengkapura inggih ngestaken dawuh budal dina iki. Jeng teng pundi Ndara? Kakang Semar ora antara suwe lelakon ingkang kepungkur Saptawarga karawan Priyayi Mandura Kanjeng Paman Ugrasena dawuh utawa munjatur ngersaning Kanjeng Hyang Wiyasa nyuwun ngampil Kakang Mas Bratasena. Pak, lawi gatine kinarya jagu negara Mandura nggone putring Mandura Sengkapura Basuwara Kangsa nganakake adon-adon jago nanging wujuding menungsa. Wah,
Kangsa niku wong licik lho Ndara. Arep digdaya ning duwe sifat sing licik. Iya. Kula kinten adon-adon wonten ing Mandura menika mesti mengko gegayuhan sing siningit saka batine Basuwara Kangsa. Mula sampeyan kudu sumusul ke neraka mangke ndak enten napa-napa. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Ler kincanging risang mawe gandrung. Tobat. Kaki dewa tulungono aku. Tobat yen ana wong sing iso nulungi karo aku bakal tak pek sedulur. Dewa, aku tulungono dewa. Kakang Semar, krungu apa? Gareng krungu apa? Kowe krungu apa, Tru? Kong krungu apa, Kong? Kaya ana wong tawa cilok dengkulmu mlocot ora. Aku ngiler. Kaya enak kae. Wong suarane iki saka kene kaya wong sambat kok ora. Kaki dewa Petro mbuh ngalase ning apa kae Petro nggih. Mara Sang Arjuna semonya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Petra iki sapa? Niki nggih sing bengok-bengok wau sing njaluk tulung. Ngene iki wonge. Piyaine niki sing ngarep pancen rada tuwa ning sing mburi wah kinyis-kinyis iki to. Heeh. Mayite wis 20.000 gelem. Omongane kok ora. Nuwun sewu panjenengan sinten? Mbah tobat. Kula Nyai Sagopi Raden, kula nyuwun sewu panjenengan sinten? Kula Raden Permadi. Mbah tobat. Menika ora Kaki Semar, Kiai Semar. Sampeyan ra Novi. Walah Novi sapa? Tendang raimu sisan kowe ta. Nyai Sagopi to inggih. Lah enten apa? Enten apa tobat Kiai? Kula nyuwun senjata pitulung. Enten apa? Widara kandhang dipun opyak wadyabala saking Sengkapura. Tobat. Langgeng Raka. Kiai Demang Sagopa miturut kabar kapuping Rara Madyaga Laga mbelani dhateng Widara Kandhang. Semah kula seda Kiai. Lah pripun kok nganti nek ngoten niki sampean randra. Inggih. Lah pripun? Ayo. Saka bokongmu. Wong tuwa macem-macem ora. Nuwun sewu menika sinten? Niki momongan kula. Putrane Ndara Pandhu, Ndara Permadi. Niki adine Ndara Bratasena. Tobat Raden Permadi, kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung panjenengan atur nyirnaken dhateng raseksa ingkang bujung-bujung dhateng kula lan anak kula pun lara ireng. Kula nyuwun tulung Raden. Den nek mboten mangtulungi niki mesakake lho Ndara mangtulungi. Sing ngena mau sapa Kakang? Nika Ndara lara ireng. Rayine Ndara Narayana. Sampeyan pun tepung to? Ya wis. Apik mawon. Ndele muni
Sing wigati mengke gampang kula sing dadi korban mboten napa-napa. Waduh, aku ya ndek pamrih kok, Gong. Heeh. Tara mau. Wah, cilaka Semar. Minggiro yaksa tak sipating jemparing Kakang Nayana. Nggih, atos-atos. Tumang wining samudra lang-langon. Sepiro Petro sampeyan wis nyambut gawe Rajang Buta ming nganggo jempari siji cul teng antariksa terus ana mendung tibane ora udan ning jemparing piur buta pirang-pirang gluso Kakang mbok loro ireng ngendi Petro. Nah iki yang wis ngene iki ora iso di angel ndasmu. Nyun pangapunten wong kok mengo ngalang-elungan. Pertapan Muntarayana. Sinten ing lenggamat daring pertapan Muntarayana menika ta warnane? Pandhita ingkang buntas kawruh sidik paningalih persasat gesange wis sak traju sak bobot kalan para Jawata ingkang pemarap Sang Begawan Padmanaba. Risa lenggamat daring kecrabaan Tanana cantrik ingkang cinaket lenggahing Sang Wikudedya kejawi amung putra kinasih nenggih Sang Narayana ing wis kepareng mabukuh Susi Astawa ngika padha kersaning Sang Pinandhita. Riris arum pangandiganing Sang Wikudedya Sang Padmanaba amiji dhateng swanipun ingkang putra Sang Narayana dados mangrujining pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Astu nama sidam sekaring bawana langgeng kulup atmajaning Sun Narayana wonten timbalaning adhawuh menapa Bapa Penemban sawetara nggonira nggilut kelawan babagan ngelmu mapanoning pertapan Muntarayana Sun wawas kaya wis meh kebak ngelmu ingkang dak paringake marang sira kulup Narayana kawonana ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Bapa Penemban sampun paring ilmu dhateng ingkang putra Narayana supados sakmangke ngelmu menika saged tumanja dhateng sedaya para kawula miwah para titah ingkang mapan wonten ing jagat menika Bapa Penemban apan kaya mengkono karsan ingsun ngelmu mono
bisa tumonjo lamun tunular marang sak pepadanira. Aja pisan-pisan awel yen to kita bakal nularake kelawan ngelmu sabab yen to kita bisa nularake ngelmu mau marang sak pepadaning urip satemah apa ingkang sira tindakake mau jumbuh kelawan jiwaning satriya sabab satriya mono kudu wani jroning wani nanging kudu ana rasa petung ingkang wigati tegese nadyan wani nanging aja nganti tanpa petung sabab yen to wani ingkang tanpa petung satemah bakal mbilaeni marang sira dhewe inggih Narayana kita kuwi satriyaning praja mula kang sangka kuwi kabeh ngelmu ingkang wis ingsun paringake marang jeneng sira muga-muga bisa tumanja tumraping negara luwih-luwih tumrap jagat iki. Kula pamunten, Bapak Panembahan. Kenging menapa paduka paring dawuh dhateng ingkang putra Narayana bilih kula menika satriyaning praja. Jernyatanipun kula menika namung atmajanipun Demang. Kula menika namung lare dusun. Kula menika mboten sanes satriyaning praja, tuwin kula menika sanes turasing nalendra menapa dene satriya. Ya mung sira durung ingsun paringi dawuh sayektine marata gage wigatekna sira kuwi dudu atmajaning Demang Sagopa lho kula menika sanes atmajanipun Demang Sagopa iya pancen kaya mengkono sira kuwi atmajaning Ratu Mandura ya kuwi Prabu Basudewa apa to sababe jeneng sira prapteng kademan Widara Kandhang awit saka moganing si Kangsa ya kuwi atmajaning wong atuwamu nanging atmaja kuwalon nalika semana ingkang ginunjak dening Prabu Gurawangsa satemah mbabar wujud putra kang aran Kangsa Dewa mongko negara Mandura dina iki nedeng peteng merga saka apa kalgawene si Kangsa ora ana pangarep-areping Ratu Mandura kejaba mung kelawan atmajane katelune ingkang mapan ana ing Widara Kandhang ya kuwi sira Kakang Iraka Krasana lan adimu Silara Ireng sayekti kabeh mau turasing Ratu Mandura ingkang kasingitake ana ing Widara Kandhang Narayana gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung mangrumiyen kula menika atmajanipun Alendra Mandura iya ingkang patutan kelawan Dewi Badraini wondene kadhangira mau Kakrasana tunggal bapa siji biyung ya kuwi saka Dewi Mahendra wondene Kangsa mau saka Ibu Maerah ingkang cinidra dening Gurawangsa sinden saka negara Mandura ingkang aran Ken Sayuda Gone Sulistyaning warna persasat ngembari marang putri Katon Mandura wekasan Ratu Mandura kayungyon marang Kasulistyaning warna satemah mbabar putra sadurunge putra mau lair Ken Sayuda ingkang bobot mau tumuli diparingake marang si Demang Sagopa dadi Demang Sagopa nampa Ken Sayuda mau wis bobot ya kuwi patutan karo Ratu Mandura walah dal lah ngaten to iya kejaba saka kuwi Narayana gandeng kita wis mumpuni sarta wis bisa nampa sak kabeh ngelmu ingkang pungkasan sira bakal sun paringi ngel pusaka kinarya ganeping ngelmu ingkang wis sira tampa aran Senjata Cakra loro aran Kyai Kesawa Senjata Cakra kuwi pusaka nanging ora susah dadak dilepasake sarana gendhewa mung sarana batin bisa lumayu mbingkas kelawan mungsuh dene Kesawa mapan ana ing kancing gelung lamun sira watek sira bisa wujud-wujuding brahala ingkang gedhene sundul langit mula kang sangka kuwi Narayana pusaka loro ingkang bakal ulun maringake marang jeneng kita Mara Gage Tampanana matur sembah sewun tanpa pepindhan tumuli kula aturi maringaken Bapak Panembahan kula nedya nampi dhateng menapa sambutan paduka paringaken dhateng Kang Putra Narayana Mara Gage Tampanana nggih Pandhita Kang Kiraya Wangsit Pindha Kumbang
maringaken pusaka kekalih anglimpe kedheping netra Sang Narayana ical Sang Padmanaba manunggal tetunggal lan jiwaning Sang Narayana. Nek golek ngelmu ki apa beda karo sekolahan kae nganggo istirahat ngono. Aku li ngenteni nganti bingung. Apa rumangsamu wong ngangsu kawruh karo pendhita kok ana jam-jamane kaya wong sekolah rak ya ora to Kakang. Lah iya. Nganti cumengklungan aku ngenteni. Iya. Sang Padmanaba keparke manjing sajuga marang angganing Narayana kaya wis rampung pakaryaning Sang Pinandhita wekasan momong kala jagatku. Weh lah. Entuk apa kowe? Entuk tambahan pusaka, Kang. Lho, pusaka apa? Siji senjata cakra. Kuwi pamunahing satru sekti. Ora susah ndak lepasake nganggo gendhewa nanging cukup tak batin wae senjata cakra bakal ngrampungi mungsuh. Waduh, aku mau tok jalukke. Apa ngono lho, linggis apa? Sik to, kowe iki nek omong senengane sembrono, aming anak Demang kok kono ora sembrono ki arep kaya apa? Punten dalem sewu napa piye? Ing angka loro, sing angka loro Kyai Kesawa, manjing ning kancing gelung. Iki nek tak watek ki aku iso wujud buta gedene sundul langit. Terus pakanane apa? Pangananmu tela doyan? Doyan. Padha karo aku. Terus sing wigati kowe tak kandhani. Perkara apa? Rada maju. Ngundak wong akeh sing krungu. Ya. Po. Jo kaget ya? Ora. Kok tak kaget saiki? Engko wae mengko. Idi apa? Jare kon kaget ora. Kok sik tak aku gane sembrono kok ndak entek wektune. Oh iya ya gecek-gecek. Aku ki jatine dudu anake Demang Sagopa. Tak totok lho kowe. Kowe ngilang-ilangke bapakku. Kowe ngilang-ilangke diopeni wong tuaku wit kuncung nganti gelung wit jabang nganti celaprang. Kok ngaku dudu anake Demang Sagopa. Kok sik to, iki sing ngendika apa Penemban Padmanaba. Aku ki jane dudu anak Demang ning aku kuwi anak ratu. Ratu Kasut. Udu. Ratu sapa? Aku anake Sinuwun Prabu Basudewa, ratu ing Mandura. Welah. Kuwi tenan. Malah ora mung aku, Kakang Wakrasana kae ya anak Ratu Mandura. Adhiku Lara Ireng ki ya anak Ratu Mandura. Apa to sebabe kok tekan Widara Kandhang merga dititipke merga Mandura ana pengamu ing Kangsa Dewa, Kakang. Aduh, Raden. Kowe ngapa kowe? Kula benajeng kalian Turasing Nalindra, Turasing Piyai Luhur, kula nyuwun pangapunten Raden. Kok sik to, aku moh nek ngono iki. Aku moh. Ayo ngadeg. Dereng dipun obati. Tak totok modar kowe. Anak Demang kok omongane kaya gentho. Ayo ngadeg. Nek kuwalat ora, merga kowe dong tak omongi. Dipun paringi dawuh menapa? Ora sah basa. Diomongi apa? Sing anak ratu kuwi ora ming 3, ning 4. Lho, lah tunggale Ratu Mandura ku ya nyingetake putra ning Widara Kandhang sing dititipe karo Demang Sagopa, Bapak Demang Sagopa wiwit Biyung Sagopi isih meteng. Welah. Sapa no? Jenenge Udawa. Aku wae. Iya kowe iki ya anak Ratu Mandura. Nek aku patutan karo Prameswari garwa ing saknyatane tegese garwa resmi. Ning yen kowe iki ora garwa resmi, kowe anak sinden. Prastiwi, uduh. Atene aku cendik banget. Ora. Biyen ana sinden jenenge Ken Sayuda. Ken Sayuda kuwi ya Nyai Demang Sagopa, ibumu kuwi ning sing mijekake dudu Demang Sagopa. Ning
Ratu Mandura. Weh lah. Jagat Dewa Bathara. Aku malah ngrik ya. Iya. Wah, lumayan untuk warisan ora ya sesuk. Ya mbok. Mosok diame-ame kok warisan ora. Senengane wis saiki wis cetha turase awake dhewe kuwi sapa, Kakang? Dawing Sang Begawan Padmanaba, aku kenging madhangke negara Mandura. Ayo, budal marang negara Mandura. Ayo, Narayana tak tutke, aku ora bakal pisah karo kowe, Narayana. Risang Kakrasana nilar kademangan widara kandhang manjing telenging wana kados papan ingkang sepi kinarya Mahasingasamun teteki amasuh dhateng batining Sang Kakrasana tanana ingkang pinindeng tanana ingkang den suwun dening Sang Kakrasana kejawi amung kekiyataning lair kinarya tamenging diri kocap ingkang tinyo saking dirgantara Sang Budawa kanggé Sang Hyang Bathara Brahma. Pandhita kang kinarya wangsit Indra kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone ing pilahing mas tunama sidam sekaring bawuna langgeng Kakrasana aja kaget ulun ngemrepeki kelawan kita nggone nedeng mangsa semedi ulun Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Budawaka ulun sepinten kalpatan kula diagung pangaksama Paduka Hyang Adi Pukulun dene Paduka merpeki dhateng jasad kula anggen kula lampah semedi Kakrasana saka mantenging nggon kita semedi satemah akarya gara garaning kayewangan satemah Sang Hyang Jagat Girinata anuding lan panjenengan ulun kinarya tumedhak ana ing jana luka njugarake nggon kita tapa Kakrasana apa kang dadi panyuwun kita sayekti dewa ngudaneni kinarya bebetenging diri kita bakal ulun paringi pusaka loro cacahe kodrat lan wiradat ingkang kodrat aran Kyai Nenggala mapan ana ing epek-epek kita dene ingkang wiradat aran Kyai Alugara maragake tampan ulunggir Kakrasana. Marana smobang mangaruna katinetraning angka rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca pusaka wis kita tampa lan ulun bakal miyak wewadi ing mapan negara Mandura. Wewadi menapa Pukulun? Kakrasana sayekti kita kuwi dudu atmajaning Demang Sagopa lan Nyai Sagopi nanging kita kuwi turasing Nalindra Mandura putra Mandura putraning Prabu Basudewa ingkang siningetake ana widara kandhang klebu kadang kita Sinarayana lan Silara Ireng. Kakrasana Mandura ing ketaman wetepet merga saka pakartining si Kangsa nggone bakal ngrubuhake kanalindraning wong atuwa kita Prabu Basudewa. Ya mung kita ingkang diarep-arep dening Ratu Mandura muga-muga pusaka sakarone bisa dadi sarana nggon kita madhangake Projeng Mandura nggih.
langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Narayana. Nggih, Kamas. Kula ingkang ngerayi Kakang Udawa. Kok rasana aku Kakangmu Udawa. Saka endi kowe? Pendak-pendak kowe gawe bingunging Bapa Demang Sagopa, kowe bali rong dina minggat rong minggu. Bali seminggu minggat rong sasi. Ora gawe tentreming wong tuwa, ning kowe tansah gawe bingung-bingung penggaling Kanjeng ya kuwi Bapa Sagopa. Lunga ya lunga ning kaya aku. Lho. Kados panjenengan dos pundi? Aku lunga ning nggonku lunga masuk lawan batinku teteki semedi. Mula ora aneh yen entuk kanugrahan saka dewa. Pikantuk kanugrahan to? Ya. Saking Bathara Brahma. Lho. Ya, Bathara Brahma. Pusaka kalih naminipun Alugara Kyai Nenggala. Ngaten to? Lho, kok kowe ngerti? Ngertos mawon. Nuwun sewu, kula lunga nika ya ora lunga-lunga dolan seneng-seneng rupian-rupian nika ya ora. Ning kula suwita. Kula ngangsu kawruh. Sekolah le wadake. Raming lunga-lunga tok. Lho, kowe suwita menyang endi? Begawan Matmana Benguntarayana. Panjenengan pikantuk Kyai Alugara lan Nenggala. Kula ugi pikantuk pusaka. Pusaka apa? Senjata cakra kaliyan Kyai Kesawa. Menika wujudipun pusaka nanging boten sarana lirepasaken mawi gendhewa winatek batos kemawon saged ngrampungi mungsuh. Kowe entuk apa Kakang Udawa? Lembu sekilan. Welut putih. Lho, werna-werna. Apa jenenge? Kul buntet. Lho. Padake gleleng to. Rumangsane ora. Werna-werna aku entuk turane Narayana. Lan sing wigati ki tak kandhani. Panjenengan badhe dawuh menapa? Kowe karo aku dudu anake Demang Sagopa. Kula panjenengan menika putranipun Prabu Basudewa. Patutan kan Prameswari lan garwa ingkang resmi. Ya. Lan Kakang Udawa menika sanes putranipun Demang Sagopa ning putranipun Bapa utawi Nalindra ing Mandura Prabu Basudewa ingkang matutan kalawan inggih menika Nyai Sagopi duk nalika tasih muda. Ora kok titis men to. Kok malah titismu ngungkuli aku. Nuwun sewu. Mila tiyang menika sampun ngantos sok ngilani kaliyan kawontenanipun tiyang sanes ana tetembungan Giri Lusi jalma tangkena kinira. Mandura nembe kenging pepeteng inggih menika saking mengaminipun Basuara Kangsa lan kepadhanging Mandura dipun pasrahaken dening Kakang Mas Kakrasana lan Kang Rayipun Narayana. Kakang, aku tulungono Kakang. Kakang Narayana, aku tulungono. Tata laruta saking kutha Sang Kurakala yen amutusa Sang Sri iki kaya lara ireng. Iya lara ireng iki. Iya Kakang. Lho iki Biyung Sagopi. Ya Biyung Sagopi mlayu-mlayu ning apa? Simboke ning apa mlayu-mlayu? To Narayana Kakrasana Widara Kandhang mbok tinggal. Ana pengamuking wadyabala saka Sengkapura. Ingkang bakal nggonjak karo adimu si lara ireng tumuli aku ngajak lara ireng mlayu ado-ado aja nganti dioyak wadyabala saka Sengkapura. Lah Bapa Sagopa piye? Bapa Sagopa piye? Bapak piye, Biyung? Bapakmu mati dikeruput wong Sengkapura. Iblis anak. Tobat. Bapakmu wis ora ana. Narayana Kakrasana menungso kranjingan sing jeneng Kangsa Dewa. Utang nyawa, nyaur nyawa. Sapa sing wani mateni bapakku kudu nyaur uripe marang Kakrasana.
salah kae. Kok sik Biyung Sagopi piye? Nalika kowe tekan kene kowe ketemu karo sapa? Bantu ketemu karo Kaki Semar. Sing ngetutke karo Raden Permati, Raden Merpati sing materi Wadyabala Sengkapura. Lah kae malah luput kae. Permati kok malah dipulosara karo Kakang Krakarsana kae piye? Menungso wong Sengkapura mati kowe. Kowe wong Sengkapura kowe. Gong, kowe iki diantil tenan kowe iki. Kowe iso sabar ora kowe? Ngegong-gong kowe. Gleleng kowe. Kowe buta Sengkapura, buta cengel kowe. Iki pana kawan, pana wis ngarani kawan kuwi temen. Dadi aku iki pana kawane Ndara Permadi. Ndara Permadi iki ora wong Sengkapura, ning kae sing belani sapa kuwi? Sapa jeneng Matra? Nyai Sagopi. Nyai Gapi. Sagopi. Sagopi. Kupinge dingake. Nyai Sagopi kok Nyai Gapi ora? Temeh ambune teng-tengan. Nyai Sagopi. Sepele ke sapenake dhewe, Kamas, Kakak Mas. Iki rak Permadi ya. Iya Kakang Narayana. Aku ngaturke panuwun ya Permadi. Ya padha-padha ora apa-apa. Awakmu ora lara, ora tatu diajar Kakang Kakrasana. Pangestuna ora. Kae sapa? Sing endi? Sing wedok ae. Lara ireng adikku. Adimu. Sendiyang. Piye? Sendiyang. Yang mana? Yang mana matamu? Asa sok melu-melu. Yang mana? Yang mana apa? Yang iki maksude piye? Wis duwe jodoh urung. Lah piye to? Ku gelem. Oke tunggale nek ming gelem kaya ngono. Bagong kowe gelem, jelas. Kagak ye. Kagak awak yo aku ye. Ora kene nek omong yo ora cethak lho, Tru. Mbok menawa ya ora apa-apa. Ngopo to, Gong? Anu lengene kecantol cangkemku. Cangkem yo ombo-ombo. Ciot iki? Heeh. Ya sesuk gampang perkara kuwi iso dirembug. Ning sing wigati aku duwe pakaryan, pakaryane apa? Madhangke negara Mandura. Yen pancen kaya murka pasang ya katujengin. Kakang Mas Bratasena kadangku tuwa dadi jago Mandura. Kowe lah dalah. Yen ngono nadon-nadon jago menungso, iya pancen kaya mengkono. Kakang ayo ndelok. Mesti akeh wong dodol. Ayo ndelok, Kang, ayo to ndelok, nek ora ndelok aku mangkat dhewe. Kancanane. Piye gelem ora? Arep dikancani Permadi iki gelem ora? Wegah. Mangkat dhewe wani. Dhewe wani. Kaya nganu kae ya Gong, do pasang story kae dhewe wani. Aku nang ndi-ndi wani waton ngesak dik.
Jajal ora nggo dhewe ya muntir tenan. Ha iya ora. Yen ngono ayo budal marang Praja Mandura. Ayo tak dereki. Ayo kok Narayana lara ireng budal marang Praja Mandura. Rame madyaning glanggang blabar waja jangit cencang papan adon-adon ing mapan wonten ing alun-alun negari Mandura surak mawrahan manengker gumur sanggya para pawuh sanegara Mandura. Genti kalindhe Sang Surati mantra mengsah Sang Bratasena jago saking Sengkapura mengsah jago kaseguhan saya ngangsek kang samya wuninga kenya mirsani surak mawurahan manengker gumuruh datang kantun Sangkakrasana ingkang nalika semanten ambiyak datang kathahing para ingkang samya ngawuningani adon-adon madaning alun-alun saya caket madaning glanggang adon-adon mapan wonten ing Projeng Mandura satemah katingal Sangkakrasana Sang Surati mantra emut dhateng piwulingipun Sang Kangsa Dewa babagan adon-adon ingkang wigatos sampun kepengin nempalaken sanggya para kawula lan niti priksa wonten pundi dunungipun tiyang bule tiyang cemani dupi mulat Sangkakrasana saya ngangsek kenya amriksani adon-adon madaning negari Mandura saya nyaketi Sang Surati mantra sinambyang geget jangkaning Sang Bratasena.
tatanan wong Sengkapura. Kowe wong bule sing dadi pepura ning negara sing pengak iblis kuwi campurmu. Tar. Ora tak sirake dadi maksiat. Ayo, ayo, legane atiku iki. Raden Kakrasana. Sapa mateni Pramat Ratiwatra? Wong bule kowe disingetake karo Ratu Mandura. Kowe memanasati ning wong Sengkapura Basuwara Kangsa. Iblis anak. Kowe sing gawe weteng negara Mandura ora sirna aja tundang Kakrasana. Wah, cangking siramu sing tak cangking gasmu. Wah. Dene dak dadane dening Sang Kangsa datan saged nglawat nenggih Sang Kakrasana mulat ing ngrayarsa pepula mati dening aku kowe Kangsa. Sang Lara Ireng ingkang nyageti ungganing Sang Kangsa anggenipun sampun saged anlikung dhateng Raka kekalih manteng panyawanging netra hanyawang Sang Kangsa Dewa semu mesem ing lati satemah kawawa rubuh bebeteng jiwa kasatriyaning Sang Basuwara Kangsa nyumur pidhateng kasulistianing warna Sang Lara Ireng ingkang pindhane kaya widodari tumurun saya dangu saya kendho panyepenging Raden Kakrasana miwah Raden Narayana tanggaping gati satya kekalih sigra musti pusaka Kyai Alugara miwah Kyai Senjata Cakra tan prayitna Sang Kangsa Dewa lon-lonan angluwari panyepenging Sang Kakrasana miwah Sang Narayana arsa jumangkah anyaketi Sang Lara Ireng parandiring mangke sesarengan Sang Kakrasana miwah Sang Narayana anamaken pusaka kekalih kenging diadane Sang Kangsa satemah bengkah dadaning Sang Kangsa Dewa gumebrok kaya gunung jugruk. Wah Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Ora iso ngalahke manungsa sing jeneng Basuwara Kangsa. Tiban pusakaku Kyai Alugara jebol dadamu bengkak sirna margalayu. Mangke riyen to. Apa? Ingkang menika senjata cakra sanes Alugara. Ya aja ngawur-ngawur. Sing ngenani Alugara
watune iso mbedhake dada. Nuwun mapunten. Apa iso mbedhake dada menika namung Kyai Alugara senjata cakra menika tamake Gunung Jugra segara asat padha karo pusakaku. Kowe aja ngeyel. Tuaku karo kowe. Sing pantes manteni kangsa kuwi aku. Kula ya pantes materi kangsa, ning sing kena Alugara, sing kenging senjata cakra, sing kena Alugara, sing kenging senjata cakra. Sapa mateni anakku lanang? Jagat iki wis padha ngerti yen Baswara Kangsa kuwi putra Mandura putraning Prabu Basudewa. Lah kok dadi kabar sumebar ngebaki negara Mandura yen Baswara Kangsa mati. Sing mateni sapa? Sing kena mau rak pusakamu. Sing iso mbengkake dada menika namung Kyai Alugara. Nek senjata cakra ki ora iso mbengkake dada. Dadi sing mateni Alugara nek ana dosane disandang. Ora kowe mau muni nek senjata cakra kok mboten panjenengan nyayang nek panjenengan menika sing mateni nganggo Kyai Alugara. Ah, aja ngaku iku aja. Aku iki namung dikunjara piye? Lah kene wedi. Iki sing dipateni iki anak ratu. Sing dipateni anak ratu ora sembrono. Kowe ngaku Narayana, kowe ngaku. Iki aku sibuk tenan akhir-akhir iki. Lah wong perkara sibuk kok sing ngakoni kok adine iki. Lah kula ya omong nek kon ngakoni iso kowe ngaku men kowe dikunjara. Kok krasana iki. Iya sinuwun sing mburi iki Narayana. Inggih, kula ngabdi pun Narayana. Lara ireng. Iya sinuwun. Wah, anakku telu wis gedhe-gedhe Narayana.